Mancing kok. No. Bisa ae. Wes. Tinggal mulai wes ngono. Menghantui, menunggu dan menunggu belahan hati. Dusun Tui dan Kuson namanya. Dusun channel bercerita dua pemuda. Dusun bermasalah dengan asmara. Dusun berkata cinta derita tiada akhirnya. Nyapa ngene naik barudan-udan ini kok enek kegiatan. Beh. Kopi arek sithik kelebon laler pisan. Beh, ngasih to ngombe. Duh, berat dite ngelokok. Jadi apa kegiatannya barudan ini? Sayang rok kopi nek kelo cemplung laler dadine selasi do ngombe. Cair weget to. Nom-noman ora weget serapas iki. Kanca-kanca mayu rene cacah ini. Penae mancing ya. Hawane cacake waduh iki nggih mancing. Kok mancing ya enake. Mancingnya lah ngene. Jangan. Daripada rene kegiatan. Suwira mancing. Iso apa ora ya? Tasih carry ya ora enek duwite. Angel men, Dok. Yes. Oke. Nek kegiatan boleh inspirasi kok ngerti mancing terus ketemu cewek kan ya orang niki mari udan mancing po enak ini umpane roti. Lagi dalan mudune nanti iki. Enak pora dalan mudune. Kowe wajane. Dur. Plese. Lagi enak lingguhane masuk iki. Wes. Tek lawuh. Oleh ya rezeki ra oleh ya wis apes. Rokok. Umpane roti ya, iwake mosok ora oleh iwak. Rotine dijukuk saiki wis. Sak mene sik. Nah itu kongkoleh. Cuacanya cerah beneran ya. Lagi kok dawa ya ram tau nganune. Apa wis. Bismillahirrahmanirrahim.
Sampai ngenteni tak ngerokok sik wis. Dah, cocok ini. G. Oh, G. G. Cocok ini mancing cocok ini. Ngelawannya sampai ngane suatu lah. Cacing kumang nih ya. Wah, gampang kok mulai sini. Iki iwake kok sawo piram to yo. Biasane ngene iki mari udan iwake kok yo mesti akeh. Kok yo ora enak sing nyantol belas padahal umpanku ya roti lho. Iya lho. Sabar sik, engko lek olah-olah dhewe gitu yo. Sawo piram ngaran. Enggak? Weh, Caket main ning kene. alah cek tas aku ki mau. Wis oleh urung we? Alah wong tas nyemplung orang oleh Weh. Iya, urung-urung sandale pedhot iki piye iki? Beh, Tanda-tanda oleh iwak iki kok mestine, ya to? sandal lele kok dibuak Wong ngono. ngene tukuke pendari oyo pisan nek nggon gua. Iki lho urung sampean tok tak gua. Beh lagi wae suwi Iki kan mancing kan manggo ya. urung oleh belas padahal umpanku roti iki lho. Hah? Umpanku roti. Beh. Lah kok mbok manjang ngono iwake? Beh lah umpanmu apa? Cacing lho. Beh 2026 umpan pandah cacing aja ya. Beh, lah kemampuane yo mek iki ya, Bos. Kok sing modern titik to. Lah iki sing mancing mangan rotine pendari oyo tok kok kon mancing gawe roti. Iwake ngono kuwi ya kudu mangan enak. Lah ya kene mangan roti lho oyo sepisan. Sik. Lah kene lingguh jajal kene. Ngono ya. Nek Saya lingguh tak masang mengki suwi gak tau mancing aku. Podo aku ki mau kumpung udan wah kengko iwake mesti lop aku ngono tak pakani roti. Oh, aku mah ya pikirku ngono. Gak roh lek awakmu ning kene omong. Cacing sitok ceblok pisan. Beh, ngono nggo cacing ya mek siji. Lah piye to Bos kemampuane mek iki ya? Wah, tol. Heh. Lah pancen kaya ngono. Ngene capane sik. Besok muka-muka lah sing gede wae. Ya. Ono masuk kene pancingnya gawe apa? Cacing remoh kalah lek ambek roti. Lah jelas olah aku to kok akeh aku to wong umpan kowe roti loro. Lah mbok manja maro iwake. Engkekno aku lho rotimu iki. Iwake luwe. Nggo rokok gak mau iki lho rokok. Ora nggowo Iki lho. Isin aku kan ngono engko sik isin. Dirokok kono. Isin aku. Bari kita tinggal niseng sik ya. Nanti. Tunggu Oh, iya. rono pancingku ya. Oke, siap. Tak tinggal sik ya. Heeh. Kalau nek iwake gede tak angkate ya to. Oke. Ayo sik. Tak tinggal dhewe to ya. Iya. Tinggalin. Sowan apa cah tengko. Ben jaga pentol engko. Ya. Bocah ngomong ngalih. Iwak pada pangani roti. Aku mah ya pas mau ditolak mangan. Alah, ini nak pangane ae. Seneng iwak pangani roti. Pangan ae. Boleh biyen. Pikir keri gitu. Iman tak diwasak iwak. Kalau gue tak kok ini mbak dipakai iwak. Ini pas luwe lumayan. Tak pangan wak. Ini mangan cacing gue lho. Cacing ini pangan ini ngengku. Kau tindak pangan ini. Ngomong tadi untuk kok. Ini kayak orang kecil apa?
seretan iki. Siapa yang ngombe banyu kali? Gur. Wis betek kene karo. Kene. Kok Beh, wetengku wis rodok penak iki cah. Wis ini kok mancing kok enak. Damai teh oleh pora ke mau. Mentol lak kon jaga dhewe teh mau. Piye to? Oleh pora? Aduh tuh. Beh, sandalku pedot tol ya tol. padha iki korban berikutnya. Tapi japik sandalku. Iya larang pedhet percuma rak nek gawe kok. Ki mau umpane tak delok pora? Ijek pora? Ngomong. Beh, mancing ra didelok iki. Kang lenggah iku coba anggo uto kan marane dipangan nek. Lah entek iki umpane. Monggo. Beh, lah nanti umpanku nek kene mau. Loro kene mau. Roti Pak Ndas. Heeh. Mbok ning ndi ngono mau? Beh lah, mau nek kene. Masa Heeh. mbok dipangan iwak paling. Bah tok pangan iki. Ora. Wis tok pangan iki. Ora yo. Wong dige pakan iwak malah dipangan rotine. Ora. Lah, ora apa wis tak ringkes-ringkes wis. Ora apa mangan iwakmu. Tok pangan. Roti loro jatahe ge pangan iwak malah dipangan wong. Kaya ngono wong iwak. Dipangani roti manjamen lho, pangani cacing tak pangan ngene luwe. Lho. Yo to, tok pangan wis tak balik wis. Nganti to nganten iki lho gawe. Ngan iki lho. Wis, lah. Iki lho. Tak mulai. Heh. Mulai. Ya cacing iki lho. Tak mulai. Mulai dhewe kancane aku malian. Apa tak garap pisah nae. Salah kok mangan roti ge mancing kok dipangan. Pisah nae. Wis. Tinggal mulai wis ngono ae. Salah sapa wong roti dige mancing kok malah dipangan. Wis embuh urusanmu. Mu salah sapa? Mu roti dipangan pangan iwak malah dipangan. Ku luwe lho. Iwak ya luwe. Wah, wis sak mulih aku. Ngene kancane telus nebos. Wis urusanmu kuwi. Lah iki. Iki munggah iki. Ben. Unu. Ya ampun, pindo malian. Bener-bener dalam pemak kok gak enak toh. Yo. Awakmu ngidu. Yes. Gancok. Gaya asu. Lah. Serasi to iwak ora apes iki.